Puding jagung manis. Hawane kok panas to, guys? Ya wis pengen guys sing nyes ngono lho. Oke, iki gawe puding sing bening dhisik ya. Iki ager-ager 1 bungkus, terus ditambahi gula, ditambahi uyah. Terus digodok sampai mendidih ya, guys. Nah, selanjutnya iki jagunge sing disisir ngene ya digodok. Oke loh. Terus ditoto ning cetakan puding ya, guys. Cetakan ning ini iki lho modele, ditoto sing nek ngesor dhewe. Nah, terus disoki ager-ager sing bening mau, bar kuwi diselehne dhisik ditunggu sampai adem. Terus lanjut gawe ager-ager sing butek ya, guys. Iki dicampuri jagung sing wis disisir, terus di blender, terus disaring ini iki ya, guys. Banyune 1200 ml ya, guys. Terus ditambahi gula 10 sendok. Nah, iki ager-agere 2 bungkus ya, guys. Terus ditambahi SKM susu kental manis kuwi lho, guys. Sembarang sak sirit, 1 saset boleh. Oke loh. Terus digodok sampai mendidih ya, guys. Ngene iki tapi aja sampai pecah. Nah, terus ager-ager sing bening mau ditusuk-tusuk karo garpu ngene ya, guys. Engko ben iso campur karo sing butek, ben gak cepot. Terus lagi disoki sing ager-ager butek. Nah, iki ngene iki dadine wis bek ngene, terus ditunggu adem baru di kulkas. Nah, iki ager-agere sing wis metu ka kulkas, maceles, guys. Oh wow. Tara, wis dadi guys puding jagung manis. Iki enak. Selamat mencoba di rumah.